Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, wa inna ahlana ayqarnu anna sufiyata humul malikuna qawlillah bina qawsa wa inna ahlana ayqarnu wong ahli tasawuf ahli tariqah itu ayqarnu wisma'at yakin ing dalam maknane dalam sing diamalkan. Mereka itu sebab mendasari dawai Gusti Allah Quran maupun hadis, sehingga merupakan jalan yang ditempuh, pilihan yang paling tepat sesuai apa di dalam pesan Al-Quran maupun hadis. Sebabnya dalam sing ditempuh pilihan yang meyakinkan orang ahli tariqah utawi ulama hakikat wa anna sirruhu ahsanas sayyara, sebab dalam sing diambah niku hal-hal sing luwih bagus muga Allah lan Rasulih wa tariqu asratul turuqi lan dalam sing diambah niku bagus-bagusnya oleh Allah dan jadi maring wong sing netepi amalia sing dilakoni wong sufi. Ya, wa akhlaqul lan akhlake wong sufi niku dipun aturaken asqil yang akhlak luwih bersih maring akhlak ing dalam oleh hubungan maring Allah maupun maring sepadane, sebab dasare akhlake nganggo tauhid. Sebab kalimat la ilaha illallah itu untuk menuju kepada ridho. Wujud wong alam ridho niku perlu nganggo akhlak. Mulane kalimat la ilaha menjurus untuk mendasari di dalam masalah akidah siji tauhid, supaya keyakinan iman itu diatur pelaksanaane wujud amaliyae bagus. Hubungan abdu minallah dengan dasar tauhid niki wong akhlake bagus, kelakuannya sak bener-bener oleh wong lakoni akhlak kok akeh maring Allah, itulah wong sing disebut akhlak wong sufi. Di dalam hubungan sepadane hablum minas niku diatur nganggo akhlak wong iman. Bagaimana cara pergaulan antara sesama hakul adat, pergaulan antara makhluk yaitu hewan selain manusia, hubungannya karo alam niki diatur. Gobok sing iman kabeh maring Allah sebab dawe bener ya astagfirullah ini niku berdasar hingga mereka menilai tidak ada satu jalan thariqah yang untuk dilakukan perjalanan ketaatan sing ora didasari niku. Mulane zikir kita mencapai zikir insanul kamil, baik di dalam hal sempurnane oleh akhlak maring Allah, kalimat Allah, hablum minallah maupun hablum minan nas, antara manusia dan manusia lebih luas makhluk tegese ciptaan Allah,
baik alam semesta ini penten aturan wong mukmin. Wah, hebatnya itu. Jadi ngatur orang wong karo pangeran tok timen baguse wong ibadah. Ngatur pergaulan muamalah itu diatur. Nang syariat agama. Dan ini kok silana iman itu tunduk paling tinggi. Itu supaya paham. Dan ini sing dipun aturaken wae ahsanus syayata wa tariqum aswabul. Bagus-bagus sing dalan sing dipilih sebab karepe Gusti Allah kaya niku. Nah, jadi akhlak tauhid dan akhlak ingkang hubungan hablum minanas. Nah, niki sing dikarepaken kaya niku. Nah, mulane iki pun sebab bersih-bersih mati wong sing mulih nurut bagi wong sing iman niku langsung dianggap dalane wong suci. Kesimpulannya ngoten. Nopo hal ini tidak ada alasan ada di dalam Al-Quran. Jadi orang yang benar-benar sempurna imannya, akhlaknya, ini memperhatikan dua unsur. Bagaimana dia hubungan dengan Allah, bagaimana hubungan dengan sesama manusia, bagaimana hubungan dengan makhluk ciptaan Allah. Lah niku tulibat alaihi mudillah niku lah sing hubungane antara Allah sing maupun atur dening wong sing enten Quran maupun dawuh Kanjeng Nabi. Dasare niku. Nah, sehingga dipun sebab bahwa belau jumi'at aklul muqala. Lamun gambarane iki wong ahli cerdas akale niku di bidang masalah ilmune dikumpulaken sajagat wonge kaya niku ngumumi apa sing dimaksud wong ibadah sebagai ibadah ya niku dipun sebat wonten niki wa hikmatul hukam lan wong ahli hikmah wala mulwaqifina ala asrari syar'i min al-ulama lan uga wong sing yakin ilmu syariat sing dasare Quran karo hadis diambak wong mau sing ahli syariat dikumpulaken niku sing kedon. Nah, sejagat dikumpulaken wong ahli syariat baik ditinjau dari Quran cekelane kuat menurut orang-orang ahli syariat ikut dadi pegangan. Nah, niku dipun sebab liyu'ayyul syai'an min syai'ihim wa akhlaqahu wa yubaddiluhu bima huwa khairum minhu lam yajidu ilaihi sabila. Apa sing dipun sebab wong ahli hak, wong ahli hikmah, ulama syariat cekelane temen tegese mantap yakin yang mau termasuk kudu menurut dawuh Quran maupun hadis. Niki kok dikumpulaken ahli hikmah niku nggo nukar dalan sing mau dheweke alesane kelompok niki ulama sing ahli syariah dibanding dalan sing ditempuh dening wong-wong ahli hakikat yaitu sufi orang mampu lam yajidu ilaihi sabila dalan sing nggo jejeri benere lan baguse. Ngoten niki cara alasan sing simpel niki wau sing diomongna sing diaturaken inggil kula wau niki dasare simpel alasane perintah Allah wong sing oleh ibadah loro jenis. Siji oleh Gusti Allah perintah secara umum Quran ing dalam secara syariat diatur. Lah ilmu teori sing ngatur oleh Allah wujude tunduk nurut pasrah oleh dadi kaula wujude taat. Nah niku wae syariat zahiriyah namine ilmu syariat. Nomor loro oleh Allah ngatur maring manusia sakwise oleh tunduk nurut taat. Zahire nurut tunduk terawih. Nah, loro-lorone bobote
bersama. Sehingga loro-lorone kudu dasar oleh ibadah mari Allah. Dadi nek kula ringkas taate mari Allah fisike lan juga rohe, dohire lan batine. Kula perinci dohir diatur ilmune ngatur roh, batin diatur nganggo ilmu toh. Dalile secara sumum niku wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Gusti Allah dawuh ora gawe ingsun ing manungsa lan jin kejaba ibadah umum. Mulane tafsirane ulama-ulama ing dalam dawuh niki loro kali nafsiri. Liya'budun niku karepe nggo ibadah imtithalul awamiri wa jatinabun nawahihi. Nglakoni perintah ngedoi cegah. Berarti contoh salat, zakat, puasa, haji lan liya-liyane usaha dagang diatur nang syariat agama. Cara dawuh niki wau menurut Sultanul Auliya kelompok sing kaya niki ngatur fisik ilmune namine ilmu dohir. Niki tak gawe angker bolak-balik nyambung kaya dicekeliku jebule kaya kowe. Wajib kudu ngerti ilmu primen cara wong mulut nekani perintah ngedoi cegah. Qur'ane pun enten, hadis pun enten, wong ngatur posisine wong ibadah. Niki disiplin ilmune wong sing kaya niki nyekeli ahli syariat namine. Lah niku boten mung dikumpulna iki wong niki. Wah. Dikumpulna boten bakal mampu. Sing nomor loro oleh ibadah Allah perintah secara spesifik. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishin. Ki ayat boten umum. Dalam pengertian am sifat apa spesifik khusus Gusti Allah nang ayat iki wa ma umiru lan ora perintah sapa ingsun maring sira kabeh menungsa lan jin illa kejaba liya'budullaha oleh ibadah pada Allah iku mukhlisina ikhlas. Ayat iki ora kaya mau yen mukhlisin pegaweane roh. Bobote padha itu. Perintah kowe Allah melakukan perintah ngedoi juga maupun bener yang roh oleh ibadah madhete niki didasari kabeh kanggo tauhid. Jadi bobote padha. Ngoten niku, mulane syariate yo kudu ngerti di bidang masalah ilmu roh cara Sultanul Auliya ilmu batin niki sebab apa? Nggo jujuk sawise iku wong syariate ana nglakoni perintah men nglakonane ilmune mau bisa usul tegese diterima. Ayo niku. Yen kaya kerja kula panjenengan orang muni perlu butuh kita. Jadi dipesankan oleh Quran sing kaya niku jenis terengkai Quran mau ngoten loro-lorone kudu. Jadi boten kenging ngomong kon bodho lho ora boten bisa. Jadi mau ngatur menurut orang fisik ketok sing bener, tapi jerone sing bener. Apa wujudnya jabane oleh nyamoni nggih Gusti kula manut. Jerone ya kaya kowe. Ada jawab muni manut jerone. Ayat sing kaya niki temurun ora anyar tekan awit jamane Kanjeng. Penjelasan. Karena ayat ini medho zamane Kanjeng Nabi berarti biyen zamane Kanjeng Nabi diutus proses orang ibadah itu mengalami hal-hal yang berkembang. Mungkin harus belum nurut sembahyang, jumlah sembahyang saja. Ya, nyembah ini Allah zamane tapi dulu maring dagangan. Lah ini berbahaya. Mulanya temurun ayat ini. Jadi proses niku dilakoni zaman Kanjeng Nabi. Jadi kita jangan tersinggung maring Quran. Kadang-kadang ana wong tersinggung, wah, kenyinggungnya. Memang koyo niku, awit zaman Kanjeng Nabi terjadi. Nek
keadaan koyo niku, kenapa Gusti Allah nurun ayat wa ma umiru? Mestinya kan cukup. Jebule spesifik wong sembahyang wong ibadah maring Allah bentuknya dua unsur yang harus kita pahami. Unsur fisik lahir lan unsur roh. Koyo niku. Jadi boten perkara istilah kata khusus wong sing pinter ora. Wah, motor nek kok kiai-kiai wis ngaji piye. Wah, niku ora meneh keliru sangat gede niku melanggar di badan masalah tauhid. Yen kewektu ngomong koyo niku berarti nolak maring perintah Allah. Gur pesene Quran wa umiru nyatane ngene ora perlu. Lah niki berarti berbahaya. Yen sejane ngomong istighfar ngecek, wah niki munafik. Yen wis istihza liku kufur dia. Ana wong sing ngina terus membantah tapi menolak niki wong murtad niki wong ngaku Islam. Tapi yang pun ngecek tok istighfar, meremehkan omongan niki wong munafik. Ngakune iman tapi ndone ora iman. Niki cara pandangan tauhid kaya niku mulane aja kejar-kejar. Iya biar pahamnya kan kok. Ayo niku aja merasa dirinya ini itu aja. Sebab Quran niku masyaallah aturan sing wis dikemas dening Gusti Allah pesen karo Kanjeng Nabi. Tidak ada perbandingannya dibanding dengan yang lain. Sebab aturan niku wis sempurna muga menungsa urip karo apapun tidak bisa untuk mengatasi. Quran wis nutup ketika wahyu terakhir al-yauma akmaltu. Sempurna ingsun ngutus maring sira Muhammad. Niki dawuh saken ila akhirih nuduhaken yen Quran 30 juz niku cukup mencegah baik mengatur kehidupan kita sehari-hari, pergaulan keluarga, tangga, negara, nangkutan anak. Niku ngoten. Sing menyangkut aturan negara niku supaya kalau pandangan ya ayyuhalladzina amanu atii'u wa atii'ur rasul wa ulil amri minkum. Mengatur urusan pemerintahan berarti menyangkut hal-hal sing negara. Kon dadi wong iman kudu taat marang Allah lan Rasul, taat marang amr niki para ulama pemerintah. Niki mulane diatur pergaulan kita oleh Quran sempurna yang disampaikan kepada Rasul. Pun cukup kita wong sing padha manut loyalitas samina wa ta'ala pun beri kesehatan. Niki sikolo panjenengan perlu diperhatikan belajar toreko niku men sesuai napa sing dikatakan dening Quran karo dawuh Allah niki dipahami terus diyakini. Nah, jadi waktu dalam sing diambak akhlak sing diambak bagus sing dalam sing diambak niku boten enten. Sing dadi sebab oleh goma pesahan pilihan liyane orang bisa orang mampu kaya niku sebab nanti itu saya terangkan wa yubaddiluhu bima wa khairu minhu niku ngganti dadane wong-wong sufi maring pira-pira sing dipun anggap luwihi lanamane. Nah, orang mampu sebab apa? Orang-orang mereka orang sufi sudah mengemas dawuh Quran lan lakone Kanjeng Nabi termasuk sahabat niki nggo ditiru dalam sing diapa. Ngoten niku dadi coba jeruk cukup baik tinjauan Quran maupun hadis. Sebab fa inna jami'a harakatihim sebab sekabehane harakatihim gerake wong-wong mau sing yang ini wong-wong thariqah mau oleh dalam sing diamba niku persis sekabehane harakatihim ing dalam gerak syariat fisike wa sakanatihim fi dhahirihim wa batinihim gerake omongane kupinge peningale apa bae sing dipun lakokaken meraktekaken mubbasatum min nuri misdati nubuat kepercikan kecepretan saka pira-pira nur miskatin sebagai cermin kacane
nubuat kenabian. Geraknya mereka itu kecepretan. Kayak oleh kecepretan para sahabat nalikane nglakokaken apa bae sing dadi dawuh Kanjeng Nabi. Tahu persis. Mereka meyakini apa yang Rasul sampaikan udah jalan yang harus saya ikuti. Zaman Kanjeng Nabi Sugeng niku sahabat sing taat niku koyo niku. Sing ora taat beda. Nah, mulai Kanjeng Nabi sawise ngoten dawuh tuba berjalan sirah. Liman rohani wong sing do weruh mari isun-isun Kanjeng Nabi. Dengan mencapai beliau menyampaikan semacam itu tuba liman rohani untuk berjauh lipi wong sing weruh mari isun sebagai Rasul. Ayat wa amana lan iman. Jadi ana wong weruh tapi ora iman. Lah wong sing nakseni wujude Kanjeng Nabi gerak-gerik lakune meneng lan obahe niku Allah. Sing gerak-gerak niku Allah. Sebab rupane menungsa tapi bau sing iki wong kabeh digerakna dening Allah sing wis dadi makhluk pilihan sing paling bagus. Nyontoni maring makhluk baik malaikat maupun jin apa baik nyontoni perbuatan sing dilakoni Kanjeng Nabi. Lah niki harokate wasakanatin fi dhahirihim wa batinihim niku Rasul kaya niku. Apa baik makanya termasuk berkeluarganya itu Allah lewat wahyu beliau nyentuh kepada hati cermin tauhid yang masuk menjadikan gerakan. Coronan Nabi itulah orang yang muncul perbuatan dari hati yang suci. Bisa sebenarnya ambekan ini pribadi kira-kira nek kula pengen iki ngomong. Nyambung betul. Gerakan Kanjeng Nabi dituntut oleh Allah. Menenge ngomongnya termasuk keluargane. Bojone apa baik wis digerakna tenan. Sebab Allah milih Kanjeng Nabi niku diutus niku nggo nyontoni. Dadi gerak-gerike niku mubasatun. Orang setelah Rasul ukurannya sampai Kanjeng Nabi dawuh tobat. Untuk wong wis perlu ingsun toli wong iman untuk tobat. Liman rohani wa amana iman. Wa tuba lan untuk maning wong sing manrohani wa amana bi. Toyo perlu mari wong sing weruh karo wong sing weruh kowe wong mau ibaratnya kita menangi apano weruh ya ono. Ora wis weruh iman melu derek kalih lan iki padha kekuatan dalile wong lakone wong sufi kaya oleh sahabat nglakonane maring ibadah dalam amaliahe boten pangkatan jabatan. Sahabat bukan Rasul tapi perbuatannya itu meniru keluberan. Wa dari itu bahwa ditafsiri jadi wong ahli hakikat. Nah, apa? Wow. Ada yang disebut oleh wong kaya niku wa fa inna madzalika sebab sing kaya niku oleh zamane sahabat keluberan apa sing Allah berikan mereka ngliburi mereka Kanjeng Nabi ngliburi maring para sahabat niki disebut taksira. Wonten niku. Kula baleni Kanjeng Nabi gerak-gerike ucapan kabeh wahyu bimbingan kula ringkes. Ya, gerak-gerike niku sing apa? Nah, dalam pengertian dia untuk menjadi sebagai orang uswatun hasanah. Contoh dalam kehidupan mulane sing dipun sebat kalau wau wong sing menangi Kanjeng Nabi dipun diaturaken dawuh Kanjeng Nabi itu bali manrohani sebab ana ikatan wa amanah syarat iman. Gua bisa keluberan. Lah niku sing kaya niku fa inna madzalik. Nah, kayak sahabat Ali keluberan. Beliau bukan Rasul tapi keluberan namanya mubasatun. Min anwari miskati nubuat cahaya-cahaya Allah yang berikan pada Rasul itu
dibimbing oleh Allah. Lalu beberapa sahabat Ali sampai nilai dari kecerdasan beliau pernah menyampaikan, Kanjeng Nabi ana madinatul ilmi, ingsun gedhok kuda ilmu sebab Allah sing main daya itu. Wa ali babuha lan ali pintu lapane. Jadi yang takon ilmu niku sahabat Ali sing dilakoni Kanjeng Nabi bisa jawab. Bayu itu niki sampai kualitasnya malah wong iman kelubiran kalau gambaran ngoten. Sahabat liyane ya padha. Lah pripe wa ba'ina dalika at-tasirun minan nadhari saking oleh melihat wong mau Nabi sallallahu alaihi wasallam ila ala ikhtilafi sebab diri berbeda-beda ahwal ing dalam ahwal tiga beda nih tak selot rahasia yang beri maring sahabat zaman Kanjeng Nabi iku diukur saka akhlak. Nah, ahwal kelakuan. Nah, sisi sahabat karo Umar beda kelakuannya oleh niru keteluberane Kanjeng Nabi tergantung. Nah, niki bener kalau dalaksa. Jadi akhlak sing dipun lakoni para sahabat keluberane ukurannya tergantung kalau tingkah laku. Tembriku pun sebab ikhtilafi perbedaan sebab keluberane Kanjeng Nabi tergantung ahwal. Fakasal kullu wahidin la bete maring sijine sahabat kaya niku wae menunjukkan akeh sertifikat ya sabira si membedakan kenapa yang kayak sahabat Umar ya saya cemani sahabat Umar keluberan yang dalam hal-hal akhlak Kanjeng Nabi waktu lagi khutbah anak baik sebenarnya sebagai khalifah presiden saat itu sahabat Umar khutbah beliau itu tentaranya diserang oleh orang kafir satu guru jumlah yang raja yang gentar gembur para sahabat Umar ini ada musuh nyerang kita. Sahabat Umar lagi khutbah begitu dia gembur sahabat Umar ini ujuk-ujuk nunggang jalan sing nunggang jalan roe tak sahabat Umar tetap tegak karena komandannya sing begitu hebat dia orang yang kuat jadi orang gemet sing diambil niku aja bangkit kedulannya bangkit hanya melihat sahabat Umar datang orang memang berdoa niku wong betul maju perang menang. Lah kula ningali riwayat niki hebat ya. Bisa kaya kowe bisa keluberan wis nyambung mantuk ngandung jero apa pun insyaallah niku nate sahabat Umar. Nah sahabat Ali niki cerita riwayat itu wis aja peperangan. Kalau nanti takkan kali itu jadi waktu kalau jalan saya bayar rokok. Lalu cerita siapa itu saya bayar rokok. Ceritanya itu tiang sepuh raja sakti. Lalu perintah dengan nabi saya baru rokok. Mana? Golek di kon balik dia bisa madai banyak mabuk raja. Terangkan dunia langsung bisa balik. Kayak itu. Raja ini perintah dengan anaknya gol-gol ilmu balik engkau dan bis langsung ngambok raja nyoba tahun tidak kira-kira maka nyuruh restu cara santri deh cerita boleh di mana-mana akhirnya ya lu gak pernah ngomong sakti di meja amalan-amalan yang bapaknya buru-buru aja kemana namanya anak siji sakti jadi orangnya ahli boleh orang ketemu pihak bagian itu melaku ketemu ini dalamnya gambarannya kalau bulan dari saya ngomong
Niki sing ada kuncine riwayat niki barang wis tekan mereka ayo ketemu daleme sahabat balik ngerti jebule kena tamu metu takon begitu tekan gawe tekan itu disaloni dari bapaknya tekan yang panemoni sahabat kali ditutup beli uang bilang beli melaku yang ada silakan masuk. Boten bisa. Temer temen cek dijauh bisa. Sikile panepak ninggal bisa. Temer dawiran ki pada baru dijurit waktu kali bulan dijamin ngabono. Ceritane kowe nyemburu sotet yang ngabono angger nyong kalah ilmune. Muncul ngomong kene kula gitu. Barang mana disuguh wedang yang minta ikut dasar ini jelas anak sirine, anak cangkire kok nikuan menghormati ceritanya kayak jurit barang dimakan kapula tutupnya dibuka bisa bagus dong ya rapi dan ini batu sudah klise ngomong kayak gue bismillah lah niku wis koyo niku piyam pakai sahabat balik nanti ya sudah sekarang ayo bener barang dia sudah masuk tinggal tekan awak tinggal situ ngadu itu gini ngadu maksudnya gue yakinkan lah dia gue ngaji gak yakin oleh di guru iya itu nang coba pokoknya nyokot bisa iya ketemu niku ceritanya saya bayar niku kejelasan jadi kuncinya sebab kesaktian yang dilihat saat itu tidak menunggu satu hari, 1 jam. Begitu tahu ketemu, begitu kalau masuk hari. Ini lo gerang Kanjeng Nabi. Sing kaya ilmu nih. Wes, niki loro wes. Zaman Kanjeng Nabi kalau zamannya Raja Panjalu niku riwayate silsilah kaya niku. Mulane wong tobat mlebu Islam niku putrane Panjalu niku Syekh Bayatullah sebab ziarah niku tekene lho ora bisa. Ki sing kaya niku wong sing kaya niku wae perbedaan hal-hal yang semacam itu sebab kedekatan hati dengan Rasulnya. Wow, tapi pun sempat ikhtilaf ahwalihim perbedaan sebab ahwal watak oleh hikmat mari Rasul. Sing bedana niku. Nah, sehingga fa'athara kulla wahidin sehingga atharlah bersiluberi setiap orang sahabat itu sebabnya apa? Bahisu halihi sebab oleh tingkatan beda akeh sakitike niku sebab oleh hal perbuatan ing dalam manute niku sing dadi bedakan niku hingga hadis niki godasari. Oh, kalau begitu orang niru mari Rasul. Karena Rasul sudah tidak ada, niru ni guru kudu. Niku akibatnya wow. Wa idza jadda fi sahibi bi sulukihi wajib ing dalam wa taba irsyadi syekhi niku. Muncul dawuh niki para ulama-ulama tarekat sebab asale riwayat setunggal hadis sing nerangna kaya niku. Bisa terkena tambah gamblang ya. Beda terus sebab mungkin beda ngomongna ayat itu kelebat bingung mana. Ya orang bapak bukan guru tutu harus pegana. Kalau kesindan Allah ayo niku. Dene ana wong ora ini dan macam-macam niku orang masyarakat. Wong niku etika aturan dibubuh kaya mlebu Islam. Orang diwajib, orang kudu dalam pengertian dipaksa orang ayat itu ladina liman akalalahu lan sebab oleh diarani wong sing mlebu Islam sing sempurna akale sebab orang diarani wong netepi agama liman akal wong sing akale akale niku nolak mari kebenaran niku terserah sebab wis enakan senajan ya niku aturan hujan. Nah, sebab wong sing kaya niku oleh kula panjenengan perlu dipahami. Nah, mulane wa wajada
wong sing wajar oleh pengen teman keloberan. Lah niku wong sing sebab perbuatan mereka itu mubasatun sing Kanjeng Nabi tekane ning Kanjeng Nabi saka gurune sebab hadise ngoten 5 rakaat man roani. Wong sing weruh karo wong sing weruh karo wong sing weruh. Lah wong sing weruh karo wong sing weruh ya guru toreko. Kaya niku sebab yen guru toreko niku wong sing weruh karo wong sing weruh. Lah kula panjenengan niki perlu ning Kanjeng Nabi kakek-kakek. Syariate lewate guru. Sebab guru niki perlu gurune sebab kudu weruh wong dadi mursyid niku kudu diizinkan sehe-sehe mursyid diangkat dening murside. Lah si mursyid ngangkat si murside kuwi weruh. Mursyid termasuk apa? Nong setopat terus maring saya Samsudin tekan maring Kanjeng Syekh terus sahabat kali weruh kabeh sebab orang apa ya kon saya iki diangkat kabeh tapi nak telepon ora sah. Kudu munadhara melihat wujud orangnya, kemudian musyahadah bersaksi iman. Niku syaratnya itu. Lah dadi mursyid kuwi kudu diangkat wujude enten bukti. Weruh wong sing ngangkat yang ngantuk apa aja benangan ngantuk aku pinter aja ya. Ayo kowe. Sebab ana wong sing koyo niku. Koyo bosen ning wong napa ya. Wah, niku tulisan yo. Niku dadi niki sing koyo niku wae Kanjeng Nabi ngaturaken ngendikan koyo niku dadi sebab buat setelahnya para mursyid guru-guru toreko. Ya, mulane wa wadabaka irsyadi syaikhiki. Mulane muncul kita tampil dipun sebat niki wasiat. Wah, itu. Jadi boten sembarangan. Apa sepuh ngendikan tentang boten enten nurut ngapa nurut sing nganggo syar'i hukum. Boten nurut karena apa-apa. Popularitas itu faktor boten memang koyo niku lah. Ane sing dhuwur sing Allah koyo niku. Nah, yen wis proses koyo niku wae dipun sebat Imam Ghazali diringkes hadis kala wau la yumkinul usul. Ya, bagi wong sing oleh koyo niku ing dalem oleh ibadah ilahi bil ta'lim syukur nggo tapi kudu berbeda kira. Nah, disimpulaken keterangan mangke niki nang dhuwur kaya Imam Ghazali. Ora bisa mungkin untuk seseorang amalia manfaat nabi wis nate dilakoni tapi sausé dilakoni aja belum mesti jadi jaminan. Saya ini dulu oleh dia tapi oleh menurut saya apa fisiknya karo roe niku maksudnya wujudnya roh amalia apa ikhlas hudurul qalb hadirnya hati ke Allah simpel amanane roh niku hadirnya hati madhep si madhep apa roh pribadi sih ya gambarannya gambarannya ngeten penjenengan sembahyang apa zikir waktu zikir si jadabnya roh kari Allah berarti selain Allah tidak masuk utek tidak masuk maring hati tidak ada perasaan lain hanya Allah. Mulane penjenengan jabane Fatihah jerone zikir model. Jadi ketika kula panjenengan eling niku la hudurul qalb cara ulama masyarakat hadirnya hati namanya khusyuk. Yen wis koyo niku kula koreksi kita. Ekstraversi, teliti-teliti awak kita. Pun koyo niku dhewe. Masih seberapa Bu? Kadang-kadang akan dibobote elinge madhepene Allah karo ning liyane. Alhamdulillah berarti iki omongan nyambung. Niki kula bunga. Yen panjenengan wis bisa omongan iki dipahami masuk sehingga jawab. Yen wis kaya niku sing dimaksud kok jerone eling kudurul qalb kaya apa sih? Ya wong wadon mantuk aja kaya wong wadon liya, nang wong wadon repot kudu sejen, mantuk paham. Wong akean wong wadon mantuk tapi ngantuk. Wong ngaku pinge tapi camake buat terus. Cerita. Bapak nyusah itu kaya ibu tua,
sedela tersing. Ya, saya sampai mau lagi nom sahape, tapi saya orang tua kalau dia diperintah pukul bisa orang daerah bisa tersinggung. Betul kok bisa merasakan kayak itu bulan nggak bisa. Ibu bapak mulai sana cukup ngaji jadi kita tak tutori. Jangan nanam ngopo, ya udah. Sebab dituturi ada pernyai biasanya muncul dituturi kan ada kiai ngambil ujian yang bocor yang kiai mau tidak ada pintar kan belum dia kiai niku bocornya rewel ada ngomong sambil paci ya menang nanti sambil paci anak aku belum paci benar ada pengen paci bojone jare kiai nenyong niku ngendikane ana ngomong kiai nenyong angger kaya kowe calon wali lanange lanang dadi koyo niku sabar mulane sampean kepengin dadi wali milih bojo sing rewel ngomong dadi wali wes ya dadi ora apa-apa. Nah niku sak bisa datang wali niku wadone nurut pada sampai udah terdingin di sini dari wali dengan bojone sampai sampai niku kowe kantor kok bisa nyambung gitu mulane aku sampai panci lo yang dikuat anak-anak selamatkan bagaimana selamatkan saking jaga sinau niku bawa berkat dibuang Allah Akbar wah niku wong keluarga dan ini akhlak yang sufi banget yang bagus akhlak termasuk kanjeng Nabi kanjeng Nabi niku kondusi masjid barang kondusi masjid balik dodok assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh beli dibuka-buka awalnya itu dimancing bae sorbane digelar leleng sarena nyoba nakon ana sing kaya kowe lawang dijejak masih balik bareng salam awakne diduduk salam orang buka-buka gelar sorban leleng arep lawang nyok nakon ana wong ayate beli samene dereng wonten terus dari sampai jalan keluar sono sunep temeng tendang apa lawangnya apa jejak duduk-duduk ya apa pimpang ini lewat jejak lawang aja ya yang orang bisa bilang ya wis balik maningin masih tuh yang bisa ya dan boleh baik barang wis nanya sebab apa begitu buka sebelum ya Allah ditangisi ya Allah terus Nabi Rasulullah kalau itu kelar turun itu bukan apa nangis bisa apa wong nangene ya turun nang jero ya terus yo ora pandang turun lagi kata karena beliau mengeluarkan turun ayat jawab dan semua anak kok tinggi ya bukan sifat berkelantur niku koyo niku jadi aja dijawab lalu cengeng ki akhlak wong ora selalu kanjeng Nabi ya mulane angel wadon loro golek di wong konektor ora ding ora wis terserah mulane kudu gaya niku sebab bukan anak saleh wong wadon jangan kasih dia iku bojone nyong njak kaji tuli iya, apa sapi gak biasa nenteng, jangan asap. Kita cukur telur sendok enteng, moto nang gonyone, iring. Jangan kasih nanti pilih nyong mulai bodoh seneng tiba-tiba. Iya wes lah. Alhamdulillah mau mirip, terus dari sapi gak enteng, dari telur sendok.
Bapak terus sendok punya kakek kan kasih dong. Ya. Niku kaya niku kurang apa? Alhamdulillah cukup dewek. Lho, engko sampean mulai kayane kurang apa? Lakon itu. Engko teluk. Dapat enggak nyami susah. Jadi sampean kurang pijikan cukup dewek bae yo pijikan. Engko teluk. Caranya kaya kowe. Wah, harus sama. Niku belajar bisa kayak niku. Nah, mulane waktu akhlaknya betul-betul bersih mana ngomong sing dipilih mereka yang dilakukan oleh Rasul sampai nang mana itu disebut beliau itu ya Rabbi contoh segala umat mereka Nabi cara mimpin keluarga mimpin usaha niku sing koyo iki mulane wau dipun sebab apa sebab fa inna jami'a harakatihi wa sakanatu sebab kabeh apa sithik wong mau keluberan ros niki jare-jare termasuk kita sebab apa kuncinya sebab oleh kita taklim mari guru sing silsilahnya ada Nabi niki sebab mubasakune niku dalile hadise wau sing kula terangkan tuh berarti rohani begitu sehingga tuhan iman rohan dan ini Abdullah bin Sulami ngendikakan membedakan oleh koyon itu ikhtilaf fi aqwali li'adihi antara kulli wahidin wa ya'isu halihi sebab tingkai wong mau gerak uripe keceretan mulane niku nang wong makom litabaru khidmat yang jadi prioritas sehingga apapun karena kalau bilang kok gampang pada dulu dan ini kan Syekh bisa melihat mati beliau bukan Rasul itu mukjizat yang diberikan Nabi Isa tapi kalau beda Nabi ini mau bahasa itu dengan wali miskatin nubuat kalau beda mulane hal sing kaya niku men diluberi niku mulane cara kita sholawat lan salam bukan Nabi. Waduh Nabi sebelum sholawat keberkahan sebelum Rasul diangkat mesti kenapa kita kemudian sholawat bukan Nabi doa koyo niku men kelubenan. Jadi cara wong hidup wis lumbewi line kita kebanjiran. Maksudnya itu. Lho kan Nabi mesti apa ora? Gusti Nabi niku wis rahmat lan dipilih manusia. Wong sing paling bagus. Kenapa kita baca sholawat bukan Nabi? Niku cara akal sing ora didasari tauhid. Niku karepe supaya kula panjenengan keluberan. Sebab demikian sudah keluberan, gluberi mari kita. Niku dibahas nang ilmu ning kula panjenengan niku wae sithik ikatan sebab tidak arwah ayat ibarat ikatan yes ibarat nah ikatannya bisa orang lain dengan suci orang contohnya kayak wong jodohan nah niku ana ikatan yes dengan ikatan dari Allah begitu juga musik manipulasi nah secara umum setiap orang ada ikatan nah wong mukmin karo wong mukmin ada miskat belum beda apa tauhid. Jadi dengan iman itu berbeda mulanya aja imannya aja dirusak. Mek belum beda. Ya, kalau imannya dirusak kalau niku. Dan niku baru fa inna jami'a harakati wa sakana fi tariqihim wa batihim muqabbasatum min nurin miskatin nubuwah wa laysa wara'a nuri ya nubuwati ala wajhati orang mana ya si jenis perkara warra'an nurin yaitu dalam oleh anane cahaya nubuwat saking kenabian ala batil arti nak dure bumi tidak ada sesuatu cahaya dari Allah yang diberikan lebih tinggi kecuali hanya Rasul. Nah niku wae min nuri sebab jenis jalan ya niku wae ada wajhil atin nuri yusrabu bihi ya si ngumpuli saliyane nabi lakamani mulane cukup apa baik sing Allah berikan mampu untuk seluruh umat
keluberan orang pantesakan. Nah, niku ya Allah kira memahami ini kira kita ya Allah senang sebab jaminan kaya niku kita jadi umat Kanjeng Nabi. Apa yang Allah berikan kita itu rasan keluberan makom tingkat pangkat sing diwekenan Kanjeng Nabi kita rasan. Ya Allah niku. Begitu juga karena kita untuk bersama bisa lah niki anak jalur waktu beli man roka boleh mari guru si guru dia mau nyambung nih Kanjeng Nabi. Tapi dia emoni, orang dia emoni yang mau paling susah. Niki, lalu niki mehakam niki bab niki nerangkan masalah pada jusani nabab niki. Dipahami benar, lagi obat dengan belajar toriko. Niki lah inti supaya kita awam oleh belajar toriko benar-benar hasil. Sebab niki secara umum niki bab bisa menjurus kepada hal-hal yang diharapkan kita. Apa sih cara kita? Keluberan itu. Orang arti ilmu susah. Ya, niku susah sehingga bisa dijawab hal-hal apa yang dimiliki oleh kita sebab oleh kita dalam menghentikan ikhtilafi wa ahwalihi wa athar kulla wahidin yahisu alihi si beda nak lubere guru sebab tingkah laku. Niku mulane niki yang wis kebuka insyaallah wirite simpel mulai lewat bisa ngangkat derajat kayak tekan sahabat Ali saya bayar nolong pelaku jangan bisa ajar itu kadon kayak juret buka tutupan cangkir beli tua. Ini keluberan apa? Semua bahasa Quran ini. Hatta niku mau alim gaya apa mau mengumpulkan disebut ya sebab apa? Umur malihun alidorke lain dalam kosong. Mereka orang-orang sufi memiliki ilmu yang spesifik di bidang masalah pendekatan taatnya kepada Allah. Basically dipahami mereka. Jadi spesifik. Ya sebab memperhatikan sekali di bidang masalah tauhidnya. Apapun gerak gerik kita harus dimiliki. Apapun amalia kita harus didasari tauhid. Jangan pakai akal. Ya, yuk bernurut. Apa sih kita jauh ini? Wah susah manikir. Niku, kecuali Kanjeng Nabi mestinya niku kok. Waktu tuannya nolak. Kok jauh ini apa nggak ngomong apa? Niku. Jadi yang koyok niku wis muncul orang zaman saiki tok zaman Kanjeng Nabi diutus biar wong ledek. Jadi orang asing. Mulanya mboten usah bingung isi sumber sampai detik kiai yen ana omongan sing banyak wong munafik nolak niku sapi zaman biyen. Ya, niku lah. Terus intine nek kula wau sebab tadi nama dalek terjadi harokatihi wa sakanatihi bidohiri wa batinihi iku sebab mubasaton ya min nuri miskatin nubuwan niku penjelasane tiba sebab nang hadis pun aturakan tuba lima rohani wa amanabi. Nah sing dadi sebab tuba napa kafaro lapet sehingga mau sebab oleh kaya niku fa inna madzalika ta'thiru ya minan nadhari Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab oleh melihat dalam ya mereka yang Nabi ila ala ikhtilafi nanti ing dalam oleh bedane wa ahwali intikah oleh apa iman kecuali melihat hatinya sepina oleh ngaku mereka yang Nabi bobo dene kula keluberan berkah sing dadi beda. Makin raket ruhnya dengan Rasul, makin raket dekat dengan Mursyid, ruhnya katanya makin banjir keluberan berkah. Wis kesimpulan niku niku bahasa Tegalek. Nah, nikulah sing kula alami wong derek belajar tarekat kudu yo. Mung aibe niku nak utek alusen setan niku kaya niku. Kalau wong sing ilmu biasane aling-aling ilmune. Niku biasane kaya kalau wong sufi sih kehadiran
Anggap jabatan biasanya jabatan apa beda sing apes mati orang bapak apa lha iki sing duwe apa bodoh tak lawan lha iki susah iki kok. Jadi yang kaya di urip nang dunia memang kudu akal sing cerdas. Yang akal cerdas didasari tauhid niku lah muncul kula panjenengan tuduhe Allah apa tauhid takil diri. Mugi-mugi Allah paling hidayah ini. Allahumma biqla wa biqrib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.